Koten trayek mo semoriris Iko balik Yoni kondo yoni Sonyo Purnomo Sasi Purwomo Sidem Awi kena mastu silat meriwang jagat karono sirang tondo Awi sisaning bisono Sono sinawung langamulo pesti maslis tantun lambaing budo Jinantur tutur Tadilo tulo tulat merilap ting baratio Minur sitong upomo pramnis koro karono biotim yang jaman purwo
pinarti tameng lalu tomang ketuka pasan aninggo bito tanpun renggeng pralambang matumbo-tumbo marmo panggung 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 sang murweng koto sebebiar dumadineng wayang kurwo purwakane gondoli narik rututeng boso dungeng kuno ngemusu roso yang ninaraso yokaraos mulat sari rohang roso wani bruhing diri roso rumongsong rumang sani lirjal mo ngilu koco jarwe omus arinakob caing caritol becebus gemelar juning bageliran yaiku sejatin hamrik sani pagelaran linggit purwo Suryo condrung darum yang kartiko pinurgo kudrating kawoso sahari ratri hangi diri bawono purwo tekeng duksino gilir kemandi tumanda tibetangan ning dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar tumangkar kaya siram gun kaya jawa pating kerja dadyo padangin kutu-kutu walang atogo burun wonom yang burun tiyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang terawangan nari sang bang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguin jagat mitan du mungup-mungup mungguin hangiran ing mukir abang merengangah lamun kaeksi ayahan dilato bumi soyo dangu semunu sang bang arko katon siang balak kanan kiri ngabang es mejenar kabar bawah nari sang bang basonto tanam tu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuk ing gunung kini mulan gendanu kasirin prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawes dangu selain kawlo dasih dene rasa ngupaya bugo ngarap tegal sawai hang lo seluruh tanah pedote sinambi sesendunan sesindenan mikul garul kune hang giring rojo kayane sawane ana pirembagan somor wangi Sangi Bang Arko saya dangu saya inggil katos nari jagat pos katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sinar jagat kang samrebut biyodo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing madani kekuwung ing padukuhan ing karang kadempo ya winastan padukuhan ing kelambe sireng punapa winastan karang kadempo karena ing mriku bumi subur ingin saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan kala kasimpar kala kependem kala gumantung dadi rejo rajaning praja wicangking wulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah pramila winastan klambi sireng awit telenging padukuhan wonten wit klambi sing ngulosipun cemeng nadyaning padukuhan wonten wisma dapur limasan ingkang wis keladuk sepuh kebyo gejek linabur kamping cendhela cendhak nanging cekli sang ajenging wisma katingal kumalebet sang Dewarna abrit petak gendira pusaka bangsa ngamarta lah sinten to wau ingkang katem ben lenggah tan cinandra amung tetungguling padukan ing karang kadempel ya pamonging para pandhawa inggih pono kawaning madukara nama Ki Alura Semar Nayantaka Badranaya Saronsari Duda Manangunung Jurudyah Kunto Prasanta wong buga sampir Pujo Ganti inggih Kyai Ismaya Semar tekesi datan kasamaran sairing kahanan ingkang gumelar iwah ingkang dereng gumelar Nayantaka Naya Ulat Antaka tekesi pati yang nuju petengatine ulate Lurah Semar kaya wong mati Badranaya Badra Rembulan Naya Ulat yen nuju karenan penggalihe ulate kula Lurah Semar Yayah Wulandadari Saronsari sak paripula tansah neng semake ora saru malah sari Duda Manangunung wujude Kyai Nayantaka sarwa ngewuhake yen jarani lanang mongko kobek yen wadon kok ora wisan Jurudyah Kunto Prasanta tegese pamonge wong kang gayo kautaman janggan semoro santo tegese dadi guruning wong kang gegulang tapa broto sabar drono lila lan legawa wong gogo sampir tegese jalma kang wis kali saling panggodha pangrencana anane sarwa prasaja dateng kanggo dene kanikmataning donya bojo gati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuwuh ing sanggeman Ismaya minangka wenget dumadining si Ismaya duwi nguni saking ismuning cahya weninging gesang
Kilura Semar nindakan darmaning pamung awit dasar wibowo sentoso lan wicaksono wibowo lire sabarang tumindak ada dasar jujur lan mikolo haki sahari ratring yang genajab amung mulyaning bongso luhuring projo santoso lire tangsa teguing penggalik datan mangru tinggal ada dasar kandeling kapitayan mering pangwasan yang gusti ngakaryo jagat wicaksono lire pono yang paningal limbating kawruh ngegungake pangaksama ada dasar adil lan bebener prasojo lirih sami tias-tias sing mematuh sak paripolaya mung sak madya piting lopa mung sak glugune datan kinaryo karyo noranate anggunggung diri tansah mulat gelagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregeting karso lan babaring karyo pramila datan longko lamun kelara Semar nadyan drajate ngaceplik menang sinebut sang pamong agung sinudan para kawula saduka karang kadempo turta cinaket dening Sri Naranata awit saking pangaribawa sang pamong agung ngantos kenging binasake wreksaka gigire muruk bun-bunane datan kenging pinidhak pewayangane persasat dewa pengawak menungso menungso kang umur dewa inggih sinebut pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap sinten ingkang cecaketan kelawan Wura Semar ingin lali dadi iling, kang luput dadi bener kang jidro temah nalongso minto aksomo sarandunging badan Wura Semar tetilo dadi perlambang sesulang bebudian luhur mering polo satru ingin kadere age pengawai bunder tun lemu tegese wong kang duwe kegayuan kudu bunder tekate gede atine sarto mantep ciptane pasuryan jembar tegese sabarang kegayuan kudu sinartan jembar polatane padang atine sengsem rasane pamrih dimen ora galap gangsul tumindake mripat rembes tegese mulat samu barang aja sulap marang gedharing lair nanging mulato marang jatine lelakon asto tengen nuding asto ki wong gegem sung pepenget mring para satriya supaya nengenake kautaman sumingkir saka dursila pamrih dimen kalis ing sengsara uwal saka panandang lair trusing batin Resa juga sanut sang Kilura Semar Badranaya lenggah madaning padukuhan pendhapi padukuhan longok-longok kaya tenggok kedengu kaya gumuk Kilura Semar Badranaya andher mlebar sangganing para kawula sak padukuhan mbekambir mlebar yaya samudra datan mutepi nalika semanten kejot tinggal Kilura Semar Badranaya sawetawis gonya nampi rawipun sangya para Pandhawa ingkang sampun sawetawis lenggah madaning Karang Kadempol katingal lenggah madaning padukuhan ing Karang Kadempol nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma miwat datan kantun sangganing para kadang satring nunggul pawenang yogya dipati Raden Werkudara miwat datan kantun panengahing Pandhawa satring madhuwur Raden Janaka ing jayandher mlebar sangganing para kawula ing samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet bibit prasasat atau pandengkul datan pusala ana dening mangke tidem permanem taranom banek waleng alisik nadyan gegodhongan tang ngubah samirana datan mampah amung kawarsa swaring pratunggung nyang rangin miwah pangli ing waranggana agaryo asri madyaning padukuhan ing Karang Kadempol dadak sakuling ngangge kawis tinggal rawipun nata agung ing Durawati miwah nata ing Mandura Sang Prabu Sri Bathara Kresna sumawana nata Mandura Prabu Baladewa dadya gura kapaninggale Kilura Nayantaka bayana parigawe apa dening ingkang bendara nata ing Durawati tuwe nata ing Mandura kepareng rawuh madaning Karang Kadempol para dening mangke dereng wonten ya sing pangandikan Kilura Semar Badranaya dadak sakuling mangke kawis tinggal kabireng swara kenthongan ing nguluk-uluk ing antariksa Kanjeng Nobile Kilura Semar Badranaya arsa medhar pangandikan dadya kumangruh jeneng pangandika Kilura Semar Badranaya ing dereng kababaring lisan
Thank you.
neng pasewaka. Sasat
kadidine kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Manaipun ing abdipun Semar Badranaya dene amung sak sudung kula kemawon. Lah kok kerawuhan ndara-ndara kula priyagung-priyagung. Ingkang sekawit sampun lenggah wonten ing Karang Kadempel. Etunganipun ingga dinten sak mangke sampun wonten sabto hari kelenggahan menika. Lah kok niki malah rawuhipun Sinuwun Darawati kalian Sinuwun Prabu Mandura. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung nggih den Sinuwun Darawati. Ya jagat mangis tungkara wayah Bathara jagat. Iya, Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Amung kudu diastawaku wae katulo marang Kyai Nayantaka. Ah, kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah wonten ing padukuhan Karang Kadempel menika, Ndara. Iya, iya. Kakang Ismaya kaya ora kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki, Kakang Semar. Sinuwun Mandura katuran karaharjan rawuhipun. Sinuwun Prabu Baladewa. Yo, Kakang Semar. Tansah pinaringan ing kawidadan ring sami kula praptaku adoh saka rubeda. Aku ngaturake salam taklimku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Dadosaken bingah raos sing manahipun ing abdipun Semar. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Ndara Baladewa. Kakang Semar kaya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing padukuhan Karang Kadempel dina samengko iki, Kakang Semar Badranaya. Nuwun sewu Kaka Prabu. Sarawu Paduka Kanjeng Kaka Prabu kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada Paduka Kanjeng Kaka Prabu. Jimat semban kula Kaka Prabu pengayoman kula ing Ndarawati. Yayi. Kula tampi langsung pambaginipun Nyai Prabu Darma Kusuma. Akarya bombong raos sing manahipun ing Ngraka Ndarawati. Kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pundi astawanipun ing Ngraka kunjuk Ngeso Paduka Yayi Prabu ing Amarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kaka Prabu Ndarawati. Kawono nok-nok nun nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Ngraka Ndawaraka dinten sak mangke menika wonten ing padukuhan Karang Kadempel Yayi Prabu Darma Kusuma. Kaka Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu wonten ing Karang Kadempel titik lenggan sak mangke Kaka Prabu Baladewa sesembahan kula jagat masaning ubutur wayaptur jagat patik Indra Jala Dewa kuyi Yayi. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kala Durga Mendhak kala Sirna sowanipun Ngraka wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Handatosaken gumun raos sing manahipun ing Ngraka. Dene sampun sawetawis Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel. Kasinggihan mekaten Kaka Prabu budya pangastawanipun ing Ngraka kula aturi nampi Yayi. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kaka Prabu Mandura, Kaka Prabu sesembahan kula. Nggih, kula tampi. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang Raka ing Mandura Yayi. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katuru, Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Yo, aku adi menjadi pati. Ngaturke sembah lawan Kresna kakangku. Werkudara. Iya. Yen peranganing para kadang-kadangku Pandhawa kabeh jangkep ngaturake sembah kawanipun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning penggalingipun Kakang luwe-luwe. Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kawan kadangmu Ndarawati tak tampa kanthi lega-legawaning penggalingipun Kakang. Nanging aja lara atimu ya Dimas. Lamun Werkudara ngaturake sembah kawan Kresna paripaksa aku ora bisa nampa. Kresna kakangku. Werkudara piye? Apa pancen aku nandang kaluputan? Apa pancen aku nandang kleru? Yen to pancen aku luput. Yen to pancen aku kleru. Kleruku mapan nggon endi? Luputku nggon apa? Aku saguh nampa pidanane. Kena apa kowe ora gelem nampa sembahe Werkudara? Kresna kakangku. Werkudara? Nggih. Sak jagat iki wis padha priksa
ora ana ingkang wajib sira sembah kejobamu sang ruci Bathara ya sang dewa ruci. Aja kok jamak lumrahing tetasawantah. Nadyan dewa mudhun oning jagat wae tak kira ora bakal wani nampa sembah Werkudara. Mula lah kok kadingaren temen sira Siadi ngaturke sembah kalawan pun Kakang. Mengko gek-gek aku nampa sembahing Siadi ana apa-apa ing tumanduk lawan pun Kakang Indrawati. Mula tinimbangane mengko aku kesandung kesrimpet laku ning Natandrawati sembahmu ora tak tampa ning gandeng genepi marang tata krama pun Kakang minangka tinemu werda Siadi Taruna pengestu ning pun Kakang tampanana ora sudi lho ora sudi piye kowe rasaku nampa sembah Werkudara wong tuwa sing ora nampa sembah bocah enom mengestonana ora bakal dayani apa-apa pengestumu. Mula gandeng ora nampa sembah Werkudara aku ya ora sudi nampa pangestumu. Ngono Dimas yo. Mula ora usah dadak ngaku ngaturke sembah lan ora usah dadak ngaturke pangestu. Wiwit dina iki Kresna karo Werkudara yen ketemu ora usah ngaturke sembah lan kowe ora usah ngaturke pangestu lawan aku. Werkudara, piye? Aja lara atimu, ya wis saiki ngene wae. Tinimbangane iki mengko dadi gegeran antaraning Siadi kalawan pun Kakang kanthi rasa kepeksa kanthi rasa tida-tida penggaling pun Kakang sembahmu tak tampa pangestuku tanpa nono wenehna kono kapan-kapan tak jupuke kok sik pangestu kok kapan-kapan dijupuke piye kowe nampani sembah Werkudara ora kok tampa lek mu nampa kanthi rasa kepeksa mula pangestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa wis Kresna ora usah dadak kakehan gunem iki mengko lama kriwian dadi grojokan geguyut dadi tangisan ming perkara kaya ngono iku dadak kok gawe perkara tambanan sembah Werkudara. Werkudara nggih ya to tak tampa sembahing Siadi kanthi lega-legawaning penggaling pun Kakang pengestuning pun Kakang tanpa nono yo tak gegem dadi akeh jimat lah rak ngono to ming perkara ngaturke pengestu karo nampa sembahe kok dadak diperceko tekan dindi monggo kowe ngerti watake Werkudara ya wis kagol kogel kagelan atine dheweke kuwi nambui wae ora gelem inggih Kakang Prabu menika kala wau namung kira gegojegan antawisipun kula kan kadang kula pun Werkudara boleh kakangku aku ngaturke sembahku katuro boleh kakangku aku ngaturke sembahku katuro boleh kakangku wah boleh ora semaur Kakang Prabu nggih panjenengan ugi mboten paring pangandikan Werkudara sampun ngaturaken sembah panjen tak jarak lho sababipun menapa lho kowe ngerti dhewe to bule iki cirine pun Kakang mongko jenenge Natamandra Prabu Baladewa asmaning Natamandra Prabu Baladewa kuwi pirang-pirang Baladewa Kusumawaning Pinta Wasi Jaladara Anom Kakrasana kuwi jenengku kabeh mongko bule kuwi cirine pun Kakang kuwi sirikane pun Kakang mboyo ngaturke sembah ki kanggo jeneng Baladewa apa Waning Pinta rak penak to kok bula-bule Werkudara nggih mbok yo aja marahi to yai bule kuwi sirikane Kakang Prabu Mandura kowe ngaturke sembah nganggo nyebut Baladewa rak ya iso to aja nganggo bule bule kuwi sirikane Kakang Prabu kuwi nek disebut bule kuwi mesti duka mula pisan meneh tak jaluk aja nyebut bule ning ngatoro asmane Kakang Prabu Baladewa ingkang pirang-pirang cacahe mau ning aja nganggo bule njaluk tulung balenara ping 1000 ngkas Werkudara meneng kok kowe bula-bule. Baladewa kakangku, piye? Yen pancen kowe ora saguh diundang bule, aja ora trima karo Werkudara, ning ora trima karo sing gawe urip. Mergo wong urip aran alam padhang kuwi tu marang Werkudara, bungah susah bejo cilaka, sugih miskin kuwi gumantung karo sing gawe jagat. Ngelingono uripmu kuwi ora pawitan apa-apa, kowe mung sak derma urip. Diparingi karo sing gawe jagat diwenehi wujud bule kok sajake kowe ora trima yen ngono ora percaya marang pangwasaning dat kamurwengtan wis malah mejang sing ora sesuk meneh aja mbok baleni nggonmu ngabekti karo aku tak tampa pangestuku tanpa nono yo tak gegem dadiake jimat Kakang Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula punjuk Arjuna tak tampa Janaka tak tampa pangestunipun Kakang tanpa nono yo pangestuku tanpa nono Janaka lupun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Nuwun sewu sinuwun. Dadosaken kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Ora
rawo paduka ingkang boten cecolo ingkang saderengipun. Menika wonten menapa ingkang mestinipun panjenengan menika nuwun sewu sesembahan kula. Upami betah kaliyan Semar mestinipun kantun nimbali kemawon kula menika jejering abdi badhe sowan ngabiyantara ngarsa paduka sinuwun Ndarawati. Mboten kok sampeyan ingkang keroyo-royo rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar. Mestine kaget penggali ingsun. Nalika semono Kakang Prabu Mandra rawuh ning Projing Ndarawati tumuli nganti kelawan panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta. Lah kok tinemune Ngamarta suwung? Ora ana baban ingkang menongo ing semende banon kang tinumpuk. Tumuli ana salah sawijining nayaka ing negara Ngamarta ingkang matur kelawan panjenengan ingsun yen to para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Mula daya-daya Nata Ndarawati sowan marang Karang Kadempel ingkang wigati nanjehake. Ana apa Kyai Semar? Dene Nata Ndarawati tanpa jinawil dening kadang-kadangku para Pandhawa malah sawetara wektu ngendikaning Kyai Nayantaka wis entuk sapta ari kelungguhan iki. Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Yen pancen keparengake Nata Ndarawati ngawuni ngani wigati ning kadang-kadangku para Pandhawa, Kakang Semar tak suwun paring dawuh marang Nata Ndarawati, Kyai Nayantaka. Hendra ingkang wis witurum kasiling samirana mri om sekar kadung oh ngas kandanyo Renaning Dio sampeyan sampun kinten Semar mangke ngelenggahi tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Mula sampun ngantos klentu anggen kula munjuk atur kajenge sinuwun Ngamarta piyambak ingkang paring pangandikan kunjuk ngersanipun sinuwun Ndarawati. Yo yen mancen mengkono luwe prayoga, Yayi. Wonten menapa? Dene para Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel ngantos ingkang raking Ndarawati jinawil dening kadang-kadang kula para Pandhawa kemawon mboten. Menawi kepareng kawedharing kathah tumuntun kababarna, kula nedya ngangelungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu Ngamarta. Yayi Camyaji. Kakang Prabu, sesembahan kula Kakang Prabu pengayoman kula. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana. Dene kula mboten munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Kakang Prabu tumuli kula nganti kadang-kadang kula prapta wonten ing Karang Kadempel. Nuwun sewu Kakang Prabu estunipun ngemuti bilih negari Ngendraprasta menika awit kanugraning Hyang Mahanasa ingkang sampun tinampi dening para Pandhawa. Nembe sawetawis wekdal anggen kula minangka dados makutaning bangsa ing Ngamarta sak mangke sampun katingal lundhak ing negari Ngamarta. Tumuli dinten sak mangke estunipun kula kalian kadang paduka para Pandhawa nggadahi niat ambangun negari Ngamarta. Mongko nyatanipun dinten sak mangke ingkang rayi prapta wonten ing Karang Kadempel menapa to sababipun
niatipun ingkang rayipun to sakadang anggen kula nedhi ambangun negari Ngamarta menika mboten kawiwitan saking kutha goro negari Ngamarta nanging kawiwitan saking Karang Kadempel jernyatanipun Karang Kadempel menika linenggan dening Kyai Semar Badranaya. Sinten to Kyai Semar menika mboten sanes kejawi namung pamonging para Pandhawa. Pandhawa mboten badhe saged tumangkar kados mekaten menawi mboten wonten Kyai Semar. Pandhawa mboten saged mukti ngawi bawa nyokro wanti mbau dendro menawi mboten saking Kyai Semar Badranaya. Mila sampun gumulung ing Rembak Pandhawa nedhi ambangun Karang Kadempel miwiti Karang Kadempel rumiyin ingkang kabangun tumuli sak mangke saged malimbar dumugi ing negari Ngamarta. Koko Prabu menggah mekaten wigatosipun Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel jagat omasesane ngubathara wayahtara jagat. Ing mestinipun Paduka Yayi Prabu menika nyaosi preso dateng Raka Indrawati jernyatanipun Pandhawa kalian ingkang Raka Indrawati menika bebasanipun kali-kali yang tunggal tiganipun ngemor menika Mandura ingkang mboten sagedipun pisahaken nanging sabab menapa dening Paduka Yayi Prabu mboten anjawil dateng ing Raka tumunten sowan dateng Karang Kadempel menapa semestinipun Paduka Yayi Prabu sampun ngiwakaken dateng Raka Indrawati. Mangger yen linambaran penggali sabar kanthi penggalih ingkang ikhlas panjenengan sampun ngantos kesluruh dalan ingkang kleru nggih Den. Namung babakan perkawis mboten tetarosan kemawon menika mangke ndak mboten sae kedadosanipun kula sing ajeng munjuk atur. Sasamunipun Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel estunipun kula menika sampun munjuk atur mergi Pandhawa menika nggadahi piyai loro sing nuwun sewu. Wonten ing mriki kula matur ingkang nggadahi lelabetan ageng tumraping para Pandhawa setunggal. Inggih menika pepayunging para Pandhawa sinuwun Darawati dene kula menika namung pamomong. Kula menika namung pamomong. Mesthinipun sinuwun punta kedahipun tetarosan langkung rumiyin kalian sinuwun Kresna. Ngibaratipun Pandhawa menika kreta lan jaranipun kusiripun nata Darawati. Menika mangke ndak mboten prayogi menika sampun wungsal wangsul kula aturaken. Nang wangune Pandhawa ngantos dinten menika dereng atur Rembak ingkang sampun aturaken dhateng Paduka sinuwun Darawati. Iya, pancen durung matur marang panjenengan ingsun Kyai Semar nggih. Mula kula matur sing sabar sing ikhlas nuwun sewu. Mboten niatipun Pandhawa menika nyupekaken dhateng sinuwun Kresna babar pisan mboten. Mboten niat Pandhawa menika badhe supe dhateng lelabetanipun sinuwun Darawati menika mboten. Pancen mangke menawi sampun saged rinantam wewangunan wonten ing Karang Kadempel tumuli badhe munjuk atur ngersanipun sinuwun Kresna sabab Pandhawa mboten kepengin ngrepotaken dhateng sinuwun Darawati merga sinuwun Darawati menika dipunanggep kadang werdanipun para Pandhawa. Mila tumunten ingkang dipun bruki perkawis menika Semar. Ajeng kula selaki mboten wonten ginanipun. Mongko gegayuhanipun Pandhawa menika sae. Anggenipun badhe mbangun Karang Kadempel. Krana wewangunan negari Ngamarta menika dipun wiwiti saking Karang Kadempel pamrihipun sinuwun Punta menika mangke saged malimbar dumugi negari Ngamarta. Lah menika lho sinuwun. Menika ingkang kula anggap leres. Mergi racak-racakipun ingkang sami kelampah wewangunan menika punjeripun wonten ing Kutagara. Wekasan ingkang mapan wonten ing pradesan Karang Parden. Wonten ing pagunungan mboten saged ngraosaken. Mila tumunten sak mangke kula genahaken dhateng para Pandhawa, merenahaken dhateng para Pandhawa. Wewangunan dipun wiwiti saking Karang Kadempel. Mengkono Kakang Semar nggih. Ning nggih niku. Dereng kemawon kula menika ngrantam rancangan-rancangan ing ajeng kula aturaken sinuwun Prabu Puntadewa babak angrayoni jujur lan usuli. Wau dalu niku kula ngimpi. Ingkang kababar kawursita madyaning pasumbenan. Nalika semanten boten sangkan paran boten wonten asalipun saking pundi dumadahan Karang Kadempel ketekan banjir bandhang. Mongko banjir kala wau ngendhangaken ndara-ndara kula Pandhawa.
ngantos bingung kenganglangan manah kula kudu kepripun. Sarang kula nglilir saking tilem, kula onceki werdining pasumbenan. Ah, jebul werdine ngimpen ingkang kababar kawur sita menika kala wau mboten sanes kejawi namung nek Pandhawa nggayuh kanugrahan, mongko kanugrahan karo pacoban menika adakane tekane sok bareng. Mung titah menika ingkang nampi pacoban menika saged ngrampungi pacoban menawi menapa mboten. Nek iso tegese kanugrahane bakal cempak, ning yen ora nggih sampun pacobane teka, mongko ora kuat nampa pacoban wekasan kanugrahane nggih bakal loncat. Niki sasmita sing kula tampa. Malah sak mangke kepasang Yogya kan tujuh ngenu Ndara Kresna Ndara Baladewa rawuh wonten ing mriki, tuwuh kekuatan lahir batin kula. Upamya mangke wonten pacoban ingkang tumanduk dhateng kadang utawi pepunden kula para Pandhawa, sak mangke mboten semar piyambak ingkang kudu ngulir budi ngasah pikir tuwin ngasah kadewasan ngrampungi pacoban ning sesarengan tembayatan kalih sinuwun Kresna supaya aja nganti napa sing dijangka dening para Pandhawa menika mangke nampi pacoban ing Wang Mahanasa. Upamya nampa pacoban ya kudu bisa ngrampungi pacoban kala wau kanthi tuntas supaya kanugrahane enggal tinampa dening para Pandhawa sinuwun. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka. Rombak marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya ong kurdo kurore kakiri kiri ronang gono magawe oglari rawang wang Sidom adyaning padukuhan karang kadempel. Nalika semanten sami dhawetaken panjenenganipun Kyai Naya Antaka. Nadyan sedaya kawula ing karang kadempel samya tumungkul ing kisma datan wonten ingkang mantun anyabawa. Kaperbawan wingit wimbaning Kyai Ismaya ya kilurah Semar Badranaya. Dadak sakoleng mangke kawis ing ageder madyaning sak jawining padukuhan. Kathah para kawuling samyalok yen to padukuhan kedai ketamuan priyagung. Boten sanes kejawi namung Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi paduan karang kadempel. Agarya cingak kang samya mulat minggah ing sang Begawan Durna kaya geger kang samya kawula ing samya gantung sebo mangrun bae para kawula kanca piyak-piyak ana daya mikir dalan. Thank you.
tata trapsilaniro. Ngacome kena staniro kale staniro kale pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto kok malah saya akeh priyagung sing rawuh ning Karang Kadempel. Mboten mangling penemban Durna. Sami wilujeng penemban. Kandhap mlegujuk suwaru gembel, Semarante, Semarante, hawela, hawela. Iya, Semar. Slamet tek aku, ora nemulang swiji apa Semar. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban. Tak tampa kowe ngaturke sembah karo Begawan Durna ora lewat pangestu ning Begawan Durna tanpa nono ya Semar. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bapa penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk bapa penemban. Loh, menika anak Prabu Darma Kusuma. Inggih bapa penemban. Kok malah lenggah wonten ing Karang Kadempel, Nger? Sampun sawetawis anggen kula sowan wonten ing Karang Kadempel tuwi dhateng Kyai Semar Badranaya. Syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng lelabetanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng lelabetanipun Kakang Semar inggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun conto. Kula ngaturaken sembah bapa penemban. Oh nggih kula tampi. Dawah sami-sami nggih. Anak Prabu Darma Kusuma. Nun sewu penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Lho, anak Prabu Darawati nggih lenggah wonten mriki. Inggih Bapa penemban. Oh inggih syukur, Nger. Pinayunganing kawidhatane ring sami kula sowanipun ing Bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula kantor ngersanipun anak Prabu Darawati. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Sinten ing kepareng nderekaken penemban? Oh, kula ijen kemawon kok, Nger, piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih sampun mboten kirang prayogi. Bapa Durna katuran karaharjan. Belo, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Nderekaken Nyai Prabu Durawati, bapa penemban. Oh, syukur, Nger, syukur. Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karang Kadempel. Salam taklim kula katur nggih, Nger, anak Prabu Mandura. Sampun kula tampi bapa penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh, inggih sampun mboten kirang prayogi. Durna bapakku aku ngaturake sembahku ngatur. Anak lanang aning-aning dita bocah mursid isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang. Pangestune bapak tampan ana ya Nger Cah Bagus. Yo tak gegem dadiake jimat prayogakno nggon mulenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa penemban ngemutra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pangestune bapak tampan ana ya Permadi. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak. Nala Gareng Petruk Bagong penemban Durna rawuh ngaturna bekti. Ayo kowe sireng sing tuwa. Urut penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestune Begawan Durna tampan ana ya Nala Gareng. Nggih, kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe. Inggih pangestunipun nggih kaonan pun kaya ngeten. Ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten, penemban. Syukur sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih.
waras lahir batin. Kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo gabrak apa ya to? Nggih, nggih. Penembahan kula ngaturaken bukti kula kunjuk. Petruk kanthong bolong tak tampa. Pangestu ku tampan ana ya Petruk. Kula pundi nggo jimat paripin dayan ana ing kasantosan. Dipun prayogekaken nggih penembahan. Oh iya ya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Gong, ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sapa? Penembahan Durna. Penembahan Duran Durna. Kanding, penembahan Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjo nggih penembahan. Oh iya ya Bagong, Bagong. Heeh. Kowe nang ngendi iki? Wonten mriki. Mboten patoso ketingal. Oh iya ya ora apa-apa sing bakul ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestu ku tampan ana ya Bagong. Nggih. Kula pundi nggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Heeh, heeh. Mbah Putri mboten nderek. Ora ning omah wae. Oh, mbok kapan-kapan iku srimbit. Begawan Durna ali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sing apik gong nek omongke ora. Nglarani ati senengane. Kula niku nek mboten gojek karo sampeyan iku rasane cemplang e. Oh iya iya tak tampa. Ning ra ora nduwe niat ngina karo aku kok mboten. Sampeyan pendhita kula mung batur kok. Prayogakaken lenggahipun nggih penembahan. Oh iya iya wis ora kurang kepenak. Ajeng ngunjuk napa? Lho. Apa kowe kuat nyuguh Begawan Durna? Walah padake cah tipis. Ngersake napa riki niki wonten menapa-napa wonten teh. Napa kopi? Napa wedang uwuh? Wedang uwuh kuwi sing aku rung ngicipi. Nggih sik tak nyapu sik. Lho, kok dadak nyapu nglumpukke uwuh sik. Ah, jengkolmu mlacat ora. Wis sanane, sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Ah, wis teh ya apik. 7000. Wo, didol rubah kok. Nek kopi 8000 as. Sendok anu gulane rong sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, rasa ngombe wis. Ngelak-ngelakan ya ben. Oh, nggih mpun nek mboten ngunjuk. Ah, penemban. Rawuh enten Karang Kadempel. Wonten wigatos menapa kula ngabdipun Semar Cemadung dawuh. Ah iki ngene ya Semar. Pramtakone Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina. Kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus. Padha nggudel bingung. Disababake wis ana tersesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman Welaing Jawata, ketaman Pegebluk. Monggo akeh sanggane para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersane Gusti mergo aku tinangi sandining anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padhang kana negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana ing sanggar pasemeden suci. Aku ngenengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paring sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina iso waluya nirmala temajati jadi temah mulya. Yen to ora ketang mung telung kedheping paningal kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Ah, mula praptaku ning Karang Kadempel iki Semar minangka pengawake Nalendra Ngastina, minangka utusane Nalendra Ngastina aku iki pengen mboyong karo kowe, tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeke para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi ming dapur Ratu Wakil. Nggih. Nek nganti Ngastina kuwi iki mengko geger, Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula wektu dina iki, dina samengko aku diutus dening Anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welinge Anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upami ya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodanganmu Semar, kalodangan tumrap kowe, kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Lho, mesti nang ngono. Nek kowe gelem tak boyong ning negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi Anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit cuwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa tekan sprene iki kok omahmu blas ora ana, undhakane babar blas.
pendapamu ya wis ming kaya ngene iki, wandene bali wis mamu ya wis ming kaya ngono kuwi, tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ning negara Ngastina, kowe dadi srana berating Sukerta sing tumanduk ning negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane anak Prabu Duryudana, Bapa Durna Semar nyuwun pangkat napa badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan karo Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe kepengin dadi tumenggung mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora nglelek? Kowe sewane negara Ngastina, mengko dirasake sik 3 dina, 4 dina, 5 dina. Nek jenak, nek kepenak nggon urip ning negara Ngastina, ora sah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrokke. Omahmu iki dimbrokke. Kaya ngene iki nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nang Ngastina minggo kayu bakar. Nggih. Dimbrokke. Terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan ponokawan. Sing pinggir dalan gedhe, kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng. Mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirik. Gong, eh? Are diasake kandang kirik kowe. Asik. Lho. Kok malah asik to? Aku ora ngerti po, selama iki aku kan turu ro kirik. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke ki ora masalah kok. Terus dadi anak Semar dadi kari dhewe ya ming rekoso. Saiki are dadi perumahan ya ming diasake kandang kirik ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar, Gage, kowe njaluk apa? Jaluk Brana Picis pirang miliar pirang triliun dibayar kenceng anak Prabu Duryudana kuwi ratu ingkang sugih dhewe seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek mbayar karo kowe. Apa kowe njaluk diyasake kereta kencana ingkang ditarik kuda cacahe 8 mengko bakal diyasake. Waton kowe gelem menyang negara Ngastina ora kitamu sedhela merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Waktu dina iki kowe manuta. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah, kowe bali ora apa-apa. Bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah, ya mampan ning Ngastina sakteruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk brondo, Prabaya Picis apa wae bakal dituruti. Wis cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe meneh ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh, matur nuwun. Dene ora perkarane apa dasarmu apa aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lahir napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut? Sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan? Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Loh, geseh piye? Nuwun sewu penemban. Kabagyaning lahir batin menika mboten diukur saking kakeng Brana Picis lan dhuwuring derajat pangkat apike bale wisma lan menterenging titian menika mboten ning tumrap Semar. Kula wit riyen tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan napa-napa sarwa kekurangan ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng boyong karo Semar kok dadak mangi-mingi-mingi. Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh duit, Semar butuh apa? Kula pun mboten kegut kali derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi duit, ampun mangwenehi derajat pangkat niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lahir batin pun niku mawon. Harpa kula teng Ngastina kebegan Brana Picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak mudhare. Ning nadyan kula mapan teng Karang Kadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping 3 durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng kebagas kewarasan awake.
Mula kula nyuwun pangapunten sampeyan pamer perkara Brana Picis. Kula ora iso kegut penemban, nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sak liyane derajat pangkat Brana Picis matura. Mengko aku sing ngatur marang anak Prabu Dirdana supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu ing mangkono kowe iso suwan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe. Ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar ndara Penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik. Ngastina niku lemahe lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine Candala, nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek. Kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi Candala. Mula kula gelem teko teng wundi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungso sing tumindake angkara. Kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tok sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina, kula gelem sowan teng negara Ngastina Penemban. Durnaina panalingan lumajaring ratri dene gak jangganira kapisanan. Aneng prang Bratayuda mustaka kabuncang mungging wana. Mustaka kabuncang mungging wana. Ing Gondok blegudu swaru gembol semorante hawela hawela. Ketoke omonganmu ki sekelimah. Ketoke omonganmu ki mung sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhakake yen to kowe gelem sowan negara Ngastina, yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara budi Candala. Ora san dadak nganggo tembung kaya ngono. Dumuken wae Begawan Durna lan kabeh sentana Ngastina kuwi sing tok anggap wong watak angkara budi Candala. Oh, Semar Badrana ya, Semar Badrana ya. Apa rumahmu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate mung bator gedhi bal 17. Kowe iki mung wong kere, kowe iki mung wong elek, kowe iki mung ponokawan. Lah kok kowe drangap-drangap ucapmu? Wani ngucap sak penake dhewe. Yen ngono cetha banget, ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna, Sengkuni lan sak piturute supaya luwa saka negara Ngastina. Yen Durna Sengkuni lan kabeh sentana Ngastina wis padha resik luwa saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar? Yen mangan kaya mengono tegese kowe ngias karo Begawan Durna. Kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe, apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Dirdana bakal dinukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki ngene, ora sakekan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning sarate niku mau. Sarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina, mboten sah ngangge napa-napa. Ora sah dipethuk, ora sah didabiang, ora sah ditandu. Kula tak mlaku saking Karang Kadempel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau. Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake Candala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Oh, nek ngono cetha cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh sentana Ngastina isih mampan nang negara Ngastina. Manut sampeyan lingarani. Apa kelakon kowe tak rudha paribeksa? Penemban, sampeyan niku pendhita lho, aja sok ngrudha paribeksa karo sak sesamane urip. Mengke ndak ora prayoga. Rasane dadak kowe kuwi tambah guna. Ora gelem sowan negara Ngastina. Ora meng kowe sing tak katutke dosane. Ning Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Thank you.
mburi kok sandalmu tak uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara. Arepa Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Akal kuwi aja dimungsuhi nganggo akal ning nggunakake akal. Nah kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra weh? Hah? Aku ngene iki mbelani karo kowe Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanepson. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina. Ngastina karang kadempel tak bumi angos. Mar. Mbok Pak ora sudi. Aku ki bapakmu wis sembah sak karepmu aku ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut tak kandhani anake kuwale. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik. Iki jaman milenial. Bang ora ngono kuwi karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono. Nek muni wis ngembet karang kadempel iki masalahe ora masalah mutok. Ngene iki masalahe karang kadempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus karang kadempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sakarang kadempel. Pendhita kaya ngene kudune disingkirke. Apa? Kok iki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe ora usah sok ngandani, kowe ki meng SD aku insinyur kok. Nyempelekke ora sakaremu sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungen dhewe, tak tanggung dhewe rasa dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban? Loh, iki Bagong. Heeh, arep ngopo? Loh, ora basa karo aku. Ora basa iki mengkari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu erek, ora sudi aku basani kowe. Arep kowe wujude Brahmana kaya ngono. Ketumu putih, serbanmu putih, ning mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, nggo ngopo aku basa karo kowe? Oh, ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku kowe. Iki, sirah iku ada iki. Kurang ajar ora. Iki bapakku kowe padake. Bapakku kuwi sing paling tak tresnani, aku wis karo simbok ora patek tresno. Loh, sebabe apa? Are tak pe ora gelem. Bocah edan ora. Semar kok entuk widodari iki, widodarine lamur apa ya? Aku nganti gelem karo Semar. Yen ngono karepe wangi karo bapakmu, mesti tahe wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho, mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Ha nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rudok paripeksa cukup. Ora usah mlebar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae, ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel. Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki. Iki ketua pemuda Karang Kadempel. Ling ngelantik cek kapan ora mangkat kok. Oh iya, Bu. Ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobah-obah katentremaning Karang Kadempel? Aku sing ora trimo. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angus Karang Kadempel, aku sing ora trimo. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni awakmu. Oh, gandak bleguduk suwaru kembul semoranti, hawala. Derajate Durna kok diuten diwanani karo Bagong. Ngendi papane wong neter katidayan? Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik, ngono nek dadi geger sapa sing arep ngewangi karo kowe? Kowe ngopo ae cerewet, Truk? Iku wis arep dadi kok mbadak kowe nyelo-nyelo. Meneng apa iki wis
dadi iki kok bariki terus rampung terus limbukan ndak kesuwen. Ngendi pamane wong Bantayuda? Ha iki. Blabar waja kenteng kawat. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekane Pati? Ah, metu njapa? Kene margane Patimu. Piye? Metu njapa? Kene margane Patimu. Ayo arep ngopo ayo. Ora tak totok sirahmu ora. Ah metu njapa ya jelas mati. Nek metu jero kuwi jelas urip. Rumangsane ora. Wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo bukan kowe wani metu njapa ayo kowe karo aku apa sapa sing tekan wae ha metu njapa lan tututi bukan kowe. Tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah mbegogok. Ora Bagong lah kok kuwi nantang Begawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene. Lah kula mung nantang tok e. Lho, lah sing temandang sapa? Ha ya mbuh. Heh, caitan to kae senengane. Hae masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Hmm. Kowe iki lak luwe gagah saka aku to. Heeh. Lah ngopo kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantang kae aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Apa wis tak pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, anumpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka lima. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangetan iki sampeyan. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis aku tak takon, rupane Durna iki kaya ngono kok anak-anak kaya sampeyan baguse ra jamak-jamak. Wong semanten iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Salah. Sampeyan iki jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan iku mung dikrenah patine ning mergo sampeyan percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Kok ngono kok Durna bapakku? Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampeyan iku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora duduke banyu suci, mateni sampeyan men sampeyan ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja pate sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngayal. Kula ngerti le rembukan teng jero kotak. Sampeyan ra krungu sampeyan teng dhuwur dhewe kok. Kula teng ngisor jejer do teng glenik nika. Bagong iki omong waton jeblak cangkeme. Cangkemmu kuwi. Lho. Wah, edan iki malah dunake cangkemmu lho. Kok Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah di saruwe. Wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titen ana. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku. Mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubuhan piye? Aku nantange karo Durna kok mung suwe sampeyan. Mergo kae bapakku. Weh lah, domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampeyan. Bapak sampeyan niku Prabu Pandhu Pramuka. Pandhu Dewayana. Ah, Pandhu Dewayana. Pun teng swarga mriku, aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodhoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene gecek jasmu modar. Gong, wis, Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kuwi? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Heeh. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti. Wah, caedan edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong Edan. Bagong Edan wis suwe.
Ambuk jajal gede, Gong. Engko. Sing yaene. Wong gresuk kae gede dhewe aku. Koyong. Ampun, Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Ah, kandhani mir. Sak enake dhewe ora. Apa-apa akar diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampeyan minangka dadi putra bumi Karang Kadempel, lahir teng Karang Kadempel, nek ana wong ngrasani Karang Kadempel tak bumi angus, sapa sing ora merkite? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Perkutulo, opo? Tak pikir-pikir bener, Bagong. Yen kowe bilani Durna tegese kowe kleru, arepa kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput gane ngucapake. Gane bakal gawe bumi angus Karang Kadempel. Sopo sing ora merkitik yen to dilairake ning Karang Kadempel, urip ning Karang Kadempel, seger ngombe banyu Karang Kadempel, warek mangan wulu wetu Karang Kadempel. Kok bumi kelahirane di arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresno karo bumi kelahirane. Wah, rungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Dara Janaka wae ra ngendika apa-apa kok. Padahal Dara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwita Sari wae. Sapa wani ro Durna tak ida? Anjur arep gleleng. Mbok didak jajal. Aku didak Semar nesu ya, Pak ya. Mbok. Lho. Wis iki dhe ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan, Truk. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsane. Den, napa sing dikandhakke anak kula niku bener? Napa sing dikandhakke anak kula niku landhesan bebener. Mula sampean ampun nganti pisan-pisan. Sampean nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelahirane. Nek enten apa-apa Bagong ya melu ngrasake nek Karang Kadempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampean ora mesake kawula sak Karang Kadempel? Napa sampean mboten prihatin nimurpi Karang Kadempel diosak asik karo Begawan Durna? Werkudara. Iye. Apa sing digantikake dening Kyai Semar mau bener? Lah, kandhani ngayel. Apa sing digantikake karo Kakang Semar mau bener? Mula jotok belani karo Durna. Wah, yo. Ya wis. Ya wis, aku manut. Ning janji ana sing jata si Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Iki kok. Sapa sing jata si Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem. Heeh. Seret ning nggon sepi tutuki pukul bersih sirahe. Kaya anarkis banget ya, man gemes aku. Nanti arek tekan Durna kok mesti geger, nanti arek tekan Durna kok mesti kisruh. Rumang sakura. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba. Sapa sing arep nandingi? Rawe, rawe rantas malang-malang tak putunge, Pak. Cah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis duwe niat mbelani karo bumi kelahirane kok ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumunku kuwi nala gareng karo Petruk sing luwih sentosa, luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang, ndak seneni. Petruk ki sing gedhe dhuwur. Ya ora duwe pikiran mbelani Karang Kadempel. Kat. Edo, Nun. Aja njotosi Durna. Nek ra lali. Wah, caedan ora. Werkudara kuwi kok padu kok musuh ana kawan. Demen kewirangan. Yayaji, menawi ngaten sama iki menapa sampun dipun aturaken Kyai Nayantaka sampun ndara dasih tegesipun kados pundi Koko Prabu? Tegesipun
menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan sak mengke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Mongko menawi Kyai Semar sak mangke tedhak dhateng negari Ngastina tan wurunga menapa paduka supe dhateng watak wantu ning Kurawa. Ing namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenanipun Kyai Semar Badranaya inggih Koko Prabu menawi ngaten lajeng waringipun Werkudara. Nggih. Yeah. Nadyan kowe ora tumandang ning tak jaluk yayi. Ewang-ewang ana apa ana kawan ya? Wah, opo aku kudu mungsuh Durna bapakku? Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dawana supaya nrenggalangi balane Durna mbuh Kurawa mbuh sapa sing bakal tekan Karang Kadempel. Yo, ngestoke dawuh. Mangsa Borongo. Aku mengkari manut karo Kresna kakangku. Lah, rak ngono malah kepenak lho. Wis kowe ora satu mandang, kowe lenggah. Wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karang Kadempel. Yo, bolo dewa aku mengkari manut. Sing nuwun gandeng sak mangke menika sampun kula anggap cekap rembagan mangke saged dipun sambet malih kula tak rembagan Catur Netra asin Prabu Darma Kusuma sinuwun Kresna sinuwun Baladewa Ndara Werkudara Ndara Janaka kula suwun ampun negake Karang Kadempel nggih pun. Iya Kakang Semar mengko aku sing bakal njogo Karang Kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Aku sing bakal mulatake marang Karang Kadempel. Yo Semar. Aku ingin bakal joko Karang Kadempel. Kakang Semar aku ingin bakal gawe tentreming Karang Kadempel. Gandeng sampun paripurna, prilanana kula tak mlebet wonten ing griya. Kawula sak madukan badhe kula bibaraken sak mangke menawi rubeda ing tumanduk wonten ing Karang Kadempel menika sampun sirna. Tumunten badhe kula wiwiti ambangun Karang Kadempel minggahipun negari Ngamarta. Kakang Semar Badranaya mangsa borong. Kaya wis purna gati ning pananggilan Ilar Semar Badranaya arsa tedhak manjing telenging Bali Wisma katingal saking Mandrawa candraning Kyai Semar kaya gumebyar busananing nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma.
Sumo soping raso jati Ong tan kawuso manjing lenging kang kadempel nalika semanten nata mandura Prabu Baladewa Raden Arya Werkudara ngawis sanggane para putra pendhawa pating bleber pating cilaka trita mlutakane karatan suling pepanden talutak mewa bandera kakondo mawarno bindo jolotrian asri kawurian ong ong koko prabu ingkang putra ngerayi pun Setyaki kula cemadung dawuh koko prabu wo ingkang putra pun gadhut kanca cemadung dawuh wana jan kemputra pun antarja cemadung dawuh pakde ana dawuh apa bapak eneng dawuh apa kok ngawe sanggane para putra-putra kabeh Setyaki wonten timbalan ing adawu gadhut kanca wonten timbalan antarja wonten timbalan ing adawu wo antasena piye pakde waktu dina iki pancen aku lawan bapakmu ngumpukake sanggaring para putra sebab ngerti dhewe yen to para Pandhawa sawetara wektu mapan ana ing Karang Kadempel wigatine nedya mbangun negara Ngamarta ya Karang Kadempel durung nganti kelakon gone miwiti ambangun bapak anglayoni jujul anusuli wonten pitados menapa Kanjeng Koko Prabu Setyaki wonten timbalan rawing begawan Durna ingkang bakal mboyong Semar Badranaya pokoknya ora tak jlentrehke ingkang kanthi cetha wase pendak-pendak Kurawa ingkang dipandhegani dening begawan Durna apa dening Pati Sengkuni yen to tekan ngendi papan mesti bakal gawe geger mesti bakal gawe kisruh mriki mula dina iki mau begawan Durna padu karo Bagong monggo tak waspadake Bagong wis mlayu rikat bakal metuke prajurit sing digawa dening begawan Durna. Kowe ngerti Bagong kuwi dadi pamomonging para Pandhawa. Setyaki sithik akeh wis tau tate nampa pangudange Bagong, Gatutkaca Sumenaga tau dimong karo Bagong. Antarja tau dimong karo Bagong, Antasena ya tau dimong karo Bagong. Kabecaning punakawan iki mau nek ora tok males sarta kowe ora iso dadi pengayoming Bagong. Ora ana gunane nggonmu duwe batur Bagong lan punakawan liyane. Lajeng parempat duka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Durna laku jantaning Bagong yen ana apa-apa tandang ana yen pancen begawan Durna gawa wadya bala
Mbok singiris kok karang kadempel aja gawe geger karang kadempel. Nuri ngestaken dawuh. Lajeng pangkatipun ingkang rayipun Setyaki Bencang menopo nggih Bu. Pangkatipun ingkang putrane Pringgondani Bencang menopo. Pangkatipun ingkang putrane Jangkar Bumi Bencang menopo. Ora ketang sambung ngobrol cara linang mangkato dina iki. Nggih iki ngestaken dawuh. Aku mangkat dina iki ya Pak Di. Yo Antasena sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Jaring ratri inenggak jangkani roga pisanan ngong aneng perang broto yuto gondok blekuduk soal gimbal semerante semerante hawala hawala. Syukur ger, syukur anakku murid, anakku siswa, Nalindring Pagralun, Prabu Jayeng Sekti. Dariki, kulo penemban, wonten menopo dari Paduka Ngawi dateng putra pun Jayeng Sekti. Ngene ya kowe tak kandhani kowe ngerti dhewe to, bapa gurumu aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Semar Badranaya. Mangka yen aku nganti nggawa para sata Kurawa tan wurunga bakal gawe kekereng para kawula. Mula aku tumuli nggawa kawan kowe siswaku Nalindring Pagralun. Supaya kinarya jejaga yen ta ana bobol barating lakon ana ingkang maraja saka Selaslaning Garu. Ih, lajeng parengipun nggonku mboyong nglawan Semar Badranaya iki mau gagar wigar tenantu karya. Sebabipun menapa penemban? Oh, anake Semar sing jeneng Bagong kae pancen wong dugal kewarisan. Pancen wong sak kepenake dhewe. Wani nantang karo Begawan Durna, wani ngelok-ngelok ke Allah karo Begawan Durna. Nganti kewetu sumbarku marang Bagong, yen pancen Bagong iso ngalahke marang Begawan Durna. Aku mundur sama dia balaku, ning yen Bagong kalah karo Begawan Durna, aku mboyong Semar Badranaya. Wah, kemewat ingkang nami Bagong menika. Piyantunipun kados menapa? Oh, urung tau ngerti, urung tau ngerti. Nek kowe ngerti, mesti ora bakal kowe ngira yen to Bagong wani karo Begawan Durna. Pewujudanipun kados menapa? Wis rasane dadak tok gagas wujudane. Ora kaya menungsa lumrah nanging pancen winong wong dening dewane. Mula Jayeng Sekti wonten timbalan. Wadya balamu ketapke. Para Paduka. Ora san dadak gagas perkara sing werna-werna. Wong karang kadempel sapa sing ngepalangi nggonku bakal mboyong marang Semar. Sirnakno yen perlu karang kadempel di bumi angus. Mekaten penemban. Menawi tulung mekaten kula nyuwun pangestu nyendikani menapa ing dados dawuhipun Bapa Durna. Yen kowe iso gawe srana Semar Boyong marang negara Ngastina, njaluk ngelmu apa aku tak paringi Jayeng Sekti. Njaluk ngelmu apa kowe tak paringi ora sadar dadak kowe kuwatir, mesti biyuk petutuk kabeh tak sokke marang kowe. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan.
menawi mengatakan kelihatan ada dinten sak mangke kula benajeng kalian tiang-tiang karakan dembel neng sing hati-hati sing hati-hati merga iki mau wong-wong Amarta wis mapan ning karangka dembel klebu nata Ndarawati lan nata Amarta uga wis mapan ning karangka dembel mula sing prayitna ngati-ati aja gegabah karo wong karangka dembel janji kalah aja takon dosa aku ra sudi nampa murid karo kowe nyuwun pangestu sing hati-hati aja kaya bocah cilik jayeng sekti. Kira neng demit jedul iki sapa iki matane kok gedene ra jamak kaya ndok diceplok Tru Rene ngopo to jebul Durna ora nggawa Kurawa Tru sajake iki murid e Durna Durna ya ora mung kok nggawa Kurawa nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa murid e wah lah kok iki kok awake keker kaya ngene ha terus abi iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa e. Kurawa wae ana sing tak incim. Sapa? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durma Gati sing ngantheng-ngantheng. Ha iki kok wah wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Iya, yes, men. Nek wani-wani nek ora rasam wani men ditandangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Ha. Wis men tak lakonane, Tru. Mun nek kalah, wong menang wong perang ketunge mung loro, menang apa kalah. Menang kondang kalah wis modar ya tak lakonane. Anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe iki ora ngisru-ngisru pikiran to. Cilik ya men. Ana mbokne kok. Bapakne mati ra sik nyusoni mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Ha kowe iki padene ngopo? Nah aku mati kok kan ditanggungan gula mentah anakku. Nek kowe mati aku ditanggungan gula mentah anakmu. Ngono kuwi tegese gotong royong antarane anake Semar malah. Wis tenang ora usah wedi, ora usah mikir tak lakonane. Urip ya mung doyak-oyak mendring kowe kok. Mbok ya wis anggere esuk 2000, awan 2000. Borose ora jamak-jamak. Saking dene kowe kok go. Lah pitene nek wong ra duwe aku ciduk kowe tak kredit kok. Mencidoi kok dikredit. Orang iki sapa kok dememeng wae sapa kowe? Takoni orang aku malah omong-omongan karo kancane. Takon ya aku. Yo dasar Waranyata. Putra jadi pati, Gong. Rasane aneh. Iki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh iki ngene iki. Ah putra jadi pati arep Antasena. Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena. Eneng po? Ya eneng. Antarja. Antarja ya ana. Gatut kaca ya eneng. Aku dudu putra Jodipati. Lho.
Iki molak malik iki piye? Senopati Ndarawati, Ndara Sencaki ya ana. Alah-alah sing ora ana sapa? Aku putra Madukara. Wah, nek anak Madukara iki pirang-pirang. Ndara Bimanya ora? Ora ana. Oke, tak ngaku ya. Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Heeh. Aku wis tau ngerti nadyan liwat gambar. Abimanyu iki dapure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Iku jeneng kok gonta-ganti ora ndeng aku Bature. Aku Bagong. Ah, iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarine nggone bakal mboyong karo Semar Badranaya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Ah, dasar kepone to. Piye gleleng ora? Hm? Iki Bagong. Sing buri sapa? Iki kakangku, Petro. Kakangku menah cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso di sangga entek. Kowe sapa? Aku keseting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun. Lho, Jayeng Sekti iki sapa meneh, Tru? Mbok. Mesti seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anu anak buahe Jayeng Sekti. Yo, dasar Pranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigjo. Wah, cah pelit. Lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigjo ora nyumbang ora apa-apa. Dhuwure Bagong ora. Areng apa kowe? Goleki sing jeneng Bagong sing nantang karo Begawan Durna. Kowe mapalangi Begawan Durna ning mboyong karo Semar Badranaya. Apa wis kandel kulitmu wis atos balungmu? Ya urung aku urung atos balungku urung kandel kulit nulis yang penting wong gelut ki hitungane mung wani kok Mas. Aku wani, kowe wani rampung ngono rasane dadak ngetes atos balungku apa wulut kulitku rasah kesuwen. Kowe wani aku wani. Lho, kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Minggir lho, minggir lho. Iya iya iya. Mun ndak kedupak aku. Oh iya iya. Wes aku wis pencak medeni lho. Heeh. Wani, wani sing tak wedeni apamu? Ora minggat suara paku. Kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas. Lho, tegese kramasi epek-epek iki? Tak kramasi sirahmu, tak nggo gateng sirahmu. Weh, lah penyakit ke Sumbang Surajik. Ora ngerti kerjane Bagong. Hm? Belum tahu apa kerjane Bagong. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanto. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanto apa Ismaya? Ismaya. Ismanto itu tukang cukur ya, Tru? Heeh. Ismaya. Heeh, Ismaya kae kakange Becara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat jinala menter. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak newehi Aji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tanggo sewiyah-wiyah. Ngonen nek dalam waktu kamu memang apa kowe? Berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Sum, lho, Sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surajigjo. Kon ngundang sapa nek ora Sum? Ya wis sakaremu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekku ngopo? Iki nek nganti engko malih abang, tak tebake diadamu ora jemblong tekan geger aja dundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ra wedi. Ayo cobanen. Matno Sastra Jenderal Wektani Jayakanya ora bakal tak tinggal loncat. Maju ae sejangga. Untamke nyawamu marang kayanganing Becara Yama Dipati. Jar kowe. Wes.
gong, wis gong. Aja dipisah. Ora usah sok gaya ta, kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola-bali saka kono ndasmi suarane mak klothak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah, ora usah aleman. Iki ana ndherek Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana apa wong e? Ana. Piye, Bagong? Menjuto ronggon. Menjuto ronggon ya niki pun mlentrong loro niki. Diantil karo anak buahe Durna jenenge Sumbang Surajiksa. Minggir tak tandangane. Ambok ngono. Ora mung do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggan. Mangkat. Yo Bagong, ha ngono. Serang. Yo. Kaya sosis Petro kantong bolong anake Semar. Wah. Ayo bapakmu boyong nang Ngestina. Ora bakal tak menehake. Ah, jeblok ciacamu kowe. Yeah.
kana bakhiala. Aga jagana bosile tu. Ketawa kecil ke kebanyakan. Betul. Non. Mungsuhmu ini. Lah pripun? Rene. Akadik bekil asyawal ini apa? Mumet. Piye ra. Aga dawaya le tu. Segebek ketil asyawal ini. Kang, eh. Gulai kakangmu lho. Masa kakakku kan kowe. Ora iki anake Semar buangan biyen. Rene apa? Aga bagine. Akak kaitre wae. Acar. Wah, radong. Aga de. Aga jagle. Aku putih tilu sini. Aga kecewa juga sele ketel. Kowe dong boleh, ora. Aku iso ngomong meneng wae to nang ngerti wangsuli ra beres. Ada. Kakek aku ana to. Aku to. Aku to iki. Pietra iki iki salusine piye iki? Langsung dipateni po? Aja, aja. Kowe iso nggo dolanan asik iki. Pateni kok adhe ra duwe dolanan. Piye karemu? Ngapa kakek kaya? Aku to. Maksudnya? Agak gede. Iso nulis ora, nulis. Agak gede. Oh, agak tinggi iso gong. Agak tinggi iso. Agak tinggi iso. Iso nulis ora. Agak gede. Ah, iso lah. Iso, artinya iso. Agak gede. Tuh, nulis karmu bi. Agak gede. Agak gede lagi kecil lagi masih lagi. Agak gede. Oh, ala. Jenengmu sapa? Ah! Hello. Oh ya, aku Petro. Aduh. Gedek kali kesilek kelupa. Kerupuk dengkulmu melocot ya. Petro, kada. Heeh. Aga dewe jile kada ya. Akate. Aku mesti akate. Atulis. Kada mengene iki. Iye. Aku Bagong. Gelemang Bagong. Heeh. Rada jelas ae, rada jelas. Sirmu aga wate sawala ketek wae ra ketu sebare tile bagai. Puyer wae tro. Ora ora. Ora ora, isih kuat aku isih kuat. Lah iki ketek kemari ketile kemari. Tulis aduh buku di budi. Oh, oke banget. Heeh. Ngerti deh ini. Agak ada baik. Agak ada baik. Atau kamu segede. Akan terjawab kita mau gede kamu tinggal. Ngongkong ono do tinggu dolanan. Saake yo, heeh. Wah, besoknya apa ini, Truk? Oh, jadi juga, ini gak ada orang mati, kualat. Mau mati kira kerasa apa-apa kok kualat. Juga bisa ngembelai wedus. Ya, iya. Baja putih. Jadi, batik, Truk. Aja, Togong, ini orang malingan ini, Truk. Gak apa-apa, mau mati kira kerasa kok. Copot, jadi. Waduh, rambin lagi bisa gue jaket naik turu, Truk. Ayo, es lumayan entuk-entukan. Ben copot nggo cilekke. Lumayan mereknya GT Man. Ayo. Wedan. Blendis. Ora diturai apa-apa. Oh, dan bocah-bocane do. Wah, keteki banget ten. Awitene aku mung entuk kuwi kok. Ki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi mutah kuwi. Oh. Tak jukuke wae terus dilinting gah.
tenan disumet cepete ra jamak-jamak. Brongo cangkemmu mesti. Ayo sapa sing arep ganggu karo kadhimas saya. Jahul lomba. Mengisi siapa? Kulo majeng pinanggih kalian anak ipun semaning kenami Bagong. Bagong kulo ajar. Bagong ical wonten satrio kantet ngeyayat beringose ngulur geni tumpangi kuping kiwa tengen. Satriani pun namu ngalit ning tangane atose ra jamak-jamak. Oh. Wangi cili. Nggih. Nganggo gelung. Leres. Tangane kenceng cilik ning kenceng to? Nggih. Kuwi nek ora kleru Raden Sentiaki. Loh. Simbah kok prisa? Wong tua menang pengalaman. Aku wis arek mangan gempalaning jagat legine asining kahanan. Sentiaki. Nggih, mbok menawi menika. Oh, kowe nek iso menang karo Sentiaki bumi langit tangkep. Kae Senopati Ndarawati kae bendina gelut. Saben dinane nek ra gelut ki awake meriyang. Sencaki menika. Sencaki kuwi domongi kok. Wis kana mulih kana. Nggih. Ketemu anak bojo syukuran. Lho. Syukuran gendurenan kowe ora modar mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar Sencaki ki paling ora mungsuh iki putugel. Boyoke putung tangane stimpal baune kuwi diremuk karo Sencaki kowe mulai wutuh ki bejo kena ngabari tangga teparo gendurenan kowe ora modal nggih tasakuran oh nggih mestaken dawuh Sencaki Sencaki aja pisan-pisan sesuk menenek ning wayangan ketemu Sencaki aja gelem dilakokke oh nggih kok ndak sesuk nek wayangane kowe mati kowe ora metu meneh. Oh nggih ngestaken dak. Wah. Mungsuhmu sapa? Anakipun Semar naminipun Petruk. Arepa batur mbok gedibal ping 17. Nek nganti kowe iso menang ambok aku meguru karo kowe. Tiangipun tandangipun sak pinake dhewe. Kula dibut loro karo anake Semar sing matane gedhene ra jamak-jamak. Kuwi Bagong, wong loro kuwi pancen wis kompak. Nek gareng kowe ora pati ya, nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbuhe entuk tutup. Nggih, Pak. Ana mundur. Nggih. Aduh, mati aku. Iki kaya udu perjuritku iki. Gong, hei. Rene yo. Iki ya bisu e, Truk. Bisu ndasmu iki. Kok iso omong. Tak kira nek bisu arep tanggo dolanan e. Gudulanan ora. Lumangsane. Sukini. Kula wonten dawuh, Mbah. Kowe arep ora awake penganu jiwamu wedok ning kowe ya duwe jiwa lanang. Injih. Jane kowe iki ra ana gapite ning mergo di suwuni kon metu karo Pak Bupati. Nganti tak gawa mrene. Injih, Mbah. Mungsu wong karang kadempel wani apa ora? Nantian kula menika sok lanang sok wedok manut kebutuhan, Mbah. Nek kon mungsu wong-wong karang kadempel ngibarate timun mungsu duren. Lho. Timune kula. Durene wong-wong karang kadempel menang kono mbangane kowe. Nggih gantos. Timun mungsu kranting deng. Kowe tak antem jasmu anggere macem-macem kuwi. Maksude piye? Nggih ngoten niku pokoke sampean semingkir. Sampean semingkir wong karang kadempel mungsu kuwa. Aku jane gumel lho kowe iki wong brengosen kok bengesan barang ki ngopo? Make up, Mbah. Ampun benges, make up wong tuwa desa. Benges kok disebut. Wis maju kana.
iso nyernake wong-wong karang kadempel bumi langit. Nangkep kowe dadi mustikaning satriya. Amasura Merata Jaya Merata Imbang yen padha-padha. Mungsuh Sukini bintang panas. Era 89. Sapa sing ora tepung karo aku tau bintangi film Gairah di Semak-semak. Ora mati dening aku drajat apa kowe? Miyaga do petuk. Jleng kuwi kethuke tok kethuk ngono kok tok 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 tok. Kalau bayar pira kowe? Melda sopo? Sugini ya ampun Mas, iki cilik ning ganteng banget sih. Mas apa jenengmu, Mas? Aku Setiaki. Setiaki Sekti Ampuh Aki cilik. Ya ampun cilik ning ampuh. Iya. Ora kuat aku mbangane gedene ngempuk. Iya. Luwung cilik ning ampuh. Iya, dasar Purayada kuwi sapa? Arep ngopo mrene gelut. Amasura Merata Jaya Merata Imbang yen padha-padha. Ayo Mas, gelut. Tiban tangan pecah siramu. Timban ati ketiban alatku musik mati jeneng. Alat musik endi? Iki lho Mas. Wiki ambyar. Gilane. Ya ampun, Mas Setiaki mbok yo didadekke sik regane. Ya ampun. Melayu ya ampun. Gilan. Ger, wonten dawuh, mundur ger. Sampeyan kewirangan. Mungsuhe ora kaya sabaene. Kula ingkang badhe nugel janggane pun boten saged kula elikke, kula semanggaken. Ganteng banget ta iki. Sapa, Mas? Gatot Kaca. Gatot Kaca. Ya ampun suarane gedene ra jam-jam. Dadaku deg-degan. Aku ya ampun brengose. Geli aku. Raden. Raden, jangan gitu dong. Padahal aku wis nafsu banget lho, Raden. Raden, ya ampun malah lunga. Waduh, ya ampun wong karang kadempul ganteng kabeh. Ya ampun sapa, Mas? Antarjo. Antarjo. Antar jaya ampun kaya antar pit antar. Ya ampun ilang angslep ning bumi ya ampun maslep ngono iki merinding aku. Aku biasanya ya dislep ngono. Ya ampun ilang. Sopo? Antasena. Kowe sapa? Sugini. Tak goleke musuh gelem. Gelem ya ampun gelem lho. Sing kuat ya. Yo. Pak, owo. Mungsuhe ampuh banget.
Paman Setyaki, Kakang Garwoco, Kakang Turjo, melayu kabeh. Aku ya arep melayu. Wah, edan. Yen iku wirangan wong tuwa. Kadal, kadal. Aku aku. Ya ampun deg-deg blas. Ya ampun. Ih. Gede banget. Oh, aku pasti terpuaskan. Sopo, Mas? Sopo? Iki sopo omong kok menjap-menjep. Seno asu. Wong tuwa diabus. Mas, oh, gede banget aku wis gak iso mbayangke. Semua musuhku lari. Piye, Pak? Wah, ora bles bumi lak gecek dasmu. Wah, Werkudara ditukne banji. Cuk. Bayar durung kowe. Bayar cengelmu. Eh, lho wong rene. Piye kok tono wae yo, wong ngreget-ngregeti ora. Aku kanti kaya ngono kae tak petone. Aku wae. Lah iya. Aku arep medhoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mana ra entuk sasaran terus. Nekat tenan. Aja lu gong kowe ora ngelek-elek iki ora. Ih! Iya gong, karo rupaku gila apa ya? Tak pedok ini mah merem, iya. Akae sing digulai ya wong bagus-bagus, aku ini rupanya kaya ngono kok. Kasandono, ini gini, bengkura. Ya ampun, ini ngapa ini jenggotnya tuh banget, ini ngapa ini? Ya men, dingung kok rain tuh, dipatang, dipatang, griseni, ya ampun. Ah, mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Ih, gemes aku. Ora ngono kuwi to, Mas. Aku grisi delokke, Gong. Ah, pecah dasmu lho, Gong. Nganu apa jenenge iki? Risi ro irung kuwi lho, Sir. Wis esuk diomati pucuke iki drek. Awas ro mrata aja mrata iki pengen padha kok iki ora dijabuti. Wo, brengos kok kaya anu jenggot kok dijabuti ora. Bali ora kowe? Ora bakal bali. Wis nyamene kok kon bali ya ampun isih ana wektu rong jam. Aku iki nek kok jam 3. Angger jam 3 ora ana pelanggan kae. Sepatuku terus tak umbul. Aku terus melayu sifat kuping ndak salah konangan Satpol PP. Mulai ora kowe? Ora mulai. Sis ora mulai. Saiki ora mulai. Aku mau mulai. Aku ora mata jam rata yo. Semar endi? Semar, Semar. Semar. Toko Mas Semar. Tak boyong ae legane ati. Eh ya ampun iki mati barang isin jengat ae rene. Ah. Ayo, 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 artinya lagi.
ajar ora. Petruk iki ya senengane ora. Gareng iki mripate ora macleng nang jas ora. Hah, marahi maksiat ngene iki. Apa dipercaya dah malangan dendeknya apa-apa sinuun kados pundi kawontenan menika sinuun kula semangat. Sesumbar lindu bumi kunjing ku maludok ong ku maludok kundur ketup lumembak penyukan ku mambang ong prajurit podop yao saklandian. Wah, wangune wong karang ngadempel ora kena disangga enteng. Konangan Prabu Jayeng Sekti ora padha kukut genderane aja tuntang nata pagelaran barat. Bubar Gatut Kocok delik neng meko nur jambles bumi Setyaki Melayu golek papan pendelian eneng opo sing maju murite Begawan Durna jenenge kula mboten ngerti ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal Ndara Garuk Kocok dipun cokot dipun getak kontal pripun den iki nek mboten wonten sing kepalangi kridane murite Durna niya. Napa ya kelakon kula kelangan bapak tenan Ndara. Wah.
Kudoro. Sopo siswaning Begawan Durna. Prabu Jayeng Sekti. Ayo, meneke Semar apa? Ora bakal tak wenehake. Wah, lakon kene panjang kak. Jajaranan Sukertaning Bawono Wangino karo Prabu Jayeng Sekti. Ora minggat saka arepku tiban panah Kyai Condro Wirayang. Yo Kyai stop kontak. Ora kelakon mati dening aku derajat apa. Sasat orang yang mengimbangi marangka didayani ngeraden Werkudara nanging kena pusakaku Kyai Condro Wirayang. Orang geledak apa dianggap aku ora iso ngalahke karo kowe. Ayo ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke pakun jaran jeneng Ati Uwal Para Pandhawa. Kriwasan Dara. Nek kula matur napa Dara mboten kejot penggalipun mboten kaget. Kowe arep matur apa Petruk? Katon gugup. Ngopo kok dadak nangis? Mboten mentala kula ajeng matur. Nalika semanten para putra Pandhawa sami kenjang kapracondhang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna namung menami Prabu Jayeng Sekti. Dadi cokoti. Monggo ranggo lombok ya. Dadi cokoti dong ndelik. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kenyana-nyana jebul. Siswane Durna niku ampun tenan, Den. Kula sawang saka katebian Ndara Garun Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti temuti papan gunungipun tasih sugeng apa sampun sedo Ndara.
sewu sinuwun. Sepinten kalpatan kula diagung pangaksami. Menapa paduka ingkang namipun Prabu Jayeng Sekti? Yo, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa, kula pun Darma Kusuma. Wah, dal. Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, mila mekaten. Sowan kula wonten ngersa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pundi kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah. Niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. Hei, Prabu Darma Kusuma. Dulurmu wis ora ana. Dulurmu wis tekaning mati, dina samengko wis tak kunjara, mesti ora bakal tak wenehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka. Gusti kula sesemban kula. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara. Mbok menawi sampun pinesti dhateng purbaning Wang Mahanasa sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing malam padhang. Malah sak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken mugia keparenging inggalih kula badhe nderek nyuwun tulung dhateng paduka sinuwun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masesa dhateng gesang kula. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada bebasan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekali sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candhak pakuncaran papanmu Bhima Dewa. Bagong ini ngopo? Ini ngopo Bagong piye kahanan ini peperangan? Is, ini kurang-kurang bedanya sampean kehilangan bapak. Loh, kehilangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis sedo suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampean paham boten maksud kula, sampean niku boten kehilangan bapak sampean. Neng kelangan bapak kula. Bapak Semar mesti iso diboyong kali Begawan Durna. Lho, sebabe? Dara Werkudara ical. Lho, Werkudara ilang? Nggih. Dara Janaka ilang. Lho, Janaka barang ilang? Ha-ha. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho, Puntadewa ya ilang? Ha-ha. Oh, meng bengok-bengok sak. Ora gek temandang aku wis iso nek ngewe. Werkudara ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nek ngono? Mbok ya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mana maning jajanan wene wong manusa ana glendeng nang kulo. Mana Baladewa? Kok meneng wae ngapa kowe? Berarti pas ora ana gunane leku laporan. Nek sampean ming meneng wae, wah panus maning jajalan. Nah, iki mulai iki. Anggres ngarep ngeleti salep lho. Salep apa rasane? Anggres muni panu maning salep jajalan ngono iki. Mesti nesu wah, nggugu karepe dhewe. Wah, panus maning jajalan iblis nanate. Jayeng Sekti mungsuhe Baladewa legane ngati. Thank you.
pamoring sukma sukma sinukma ya winaya wing asepi ngong sumimen telenging kalbu pambukaning warana ong wah ratu mandura prabu baladewa ora pangling aku wis tau ngerti kondange yen duka mesti ngilani tandange ya ora bakal kowe tak mor marang para pandawa nanging wing bakal tak gawe wirang keclorong Kiai Candra Winayang ora salin wujud dadi wujuding macan aja tundang nata Prabu Jayang Sekti Palem. Paling jajalanat durung babak kulitmu durung putung balang wong lepaske pusaka kowe wong jira getih wedi mati Jayang Setyayo tandang ana tata mandura Prabu Baladewa kirung sadar kowe kok iso den Petruk ngopo kowe ngene kowe aja mpalangi aku Petruk mikir tandangane ora ngerti tenan iki kula sing weruh kowe mbrebes mili lho Den. Eh tadi sampean wujud kaya ngoten. Petruk apa nangis minggir? Minggir Petruk. Lho. Lentok nang dia terus kok entuk macan sirkus. Macan sirkus dengkulmu mlocot ora. Sampe iki. Bagong apa Bagong? Lho, kok iso ngomong? Iki nganu batuk dikarciske. Dengkulmu ora. Ada macan bisa bicara ngono. Macan bisa bicara orang mundur kene kacong kowe. Isa wae. Ndak wonge krungu. Masa? Didol wae yo. Hus. Didol-didol jengkulmu ora. Larang lho iki, larang-larang iki bendoro e. Ana wis kaya ngenan go abrak apa? Malah ngentek-entekke wedhus engko. Ya ora kaya mikir kan. Petro ana ngopo? Nun sewu Den, mang nun sewu panjenengan rak saged ningali suku panjenengan piyambak to. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sikil ku. Nggih mang tingali kok saiki iki sikile sapa Petruk? Petruk iki sikile sapa? Nun ngapunten, sampean wujud macan sak menika ndoro. Aduh mati aku. Aduh mati Petruk. Lha aku iso wujud kaya ngene iki piye? Kula nggih mboten ngerti. Kula nggih ora ngerti. Aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye, Petruk? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, wah edan tenan. Mosok macan nek ngentut muni ya, Truk? Ayo muni kok ya. Wah, aku anu buntute munggah dadi ketok. Kaya kentrang kendang jenggulmu omongane kok sekulo pun matur bapak mawon bapakmu nanti aku njaluk tulung kok wujude kaya ngene piye nggih. Koten prayetno semuriris semuriris eko balik titi yoni gondoyoni
Mangok Triso Nyampurnama sasi gilar gilaran ing tengalatar. Petro iki sapa? Mangdangu piyambak Pak ora mentolo. Macan kowe iki sapa? Kakang Semar aku mati aku Kakang. Lah kok aku dadi wujud kaya ngene iki piye Semar? Lah kok suarane Sinuwun Mandura? Lah nggih. Kenang apa iki mau? Majeng wonten ing pabaratan kenging pusakanipun Prabu Jayeng Sekti. Wah, pusakane ampuh banget, Pak. Pandhawa kepikut Ndara Baladewa kena pusaka dadi wujud macan kaya ngeten. Semar. Semar aku tulungono Kakang, Semar aku tulungono aja nganti wujud kaya ngene aku ndak ora iso bali ning negara Mandura, Semar. Nggih. Pun pancen iki pinesti kudu kaya ngeten, pacoban sing ditampa dening Pandhawa. Mboten pacoban sing enteng ning pacoban sing awrat. Ning ewa semanten kudu dilakoni. Aja nganti disingkiri, aja nganti gresula. Nek gresula kalih nyingkiri niku padha karo ora percaya marang panguwasaning Gusti. Yo, Semar. Aku piye apa aku iso bali kaya wingi uni? Saged. Wong sing nyipta utawa sing gawe sampeyan wujud kaya ngeten iku dudu wujuding utawa dudu Gusti. Ning menungsa lumrah. Mula nadyan wujud kaya ngopo? Sampeyan iso disranani, iso disarati. Sarate sarane piye? Ndara kula Pandhawa ical, Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Yo. Mang goleki. Mang bundeli emek omongane Semar. Nek sampeyan iso ketemu karo Ndara Puntadewa, Werkudara, Janaka sing dipikut mungsuh niku sampeyan iso bali kaya wingi uni. Ning nek sampean ora iso nemokke, nuwun sewu ya sak lawase kaya ngeten niku. Aduh, mati aku Petro, piye Petro? Angge digoleki mboten sah bingung. Sampean bingung malah mangke ora ketemu malah dadi macan selawase. Ora coba Mandura kumplang. Iya, nggih pun-pun di nganu lakoni mawon. Nggih Ndara dilakoni mawon. Sampean mang goleki pakun jarane Ndara-ndara kula Pandhawa. Kula kanteni anak kula Gareng Bagong kali Petro. Petro kowe ngentutno macan. Waduh. Ayo sing ora mlebu warung ya, Tru. Macan mlebu warung ya bubar ora karu-karuan. Nah aku malah cocok wong bakule barang Melayu dadi gratis. Lah kuwi ngayal nek kuwi wis niatmu pancen ndoglas kok, Gong. Ayo wis men. Ndoglas iki bahasane biyen lho kuwi ya. Ora apa-apa waton doradong kowe ora masalah. Ha iya. Pun ngoten mawon, yen ngono aku njaluk pamit nggih sing ati-ati. Lah kowe piye Semar? Pun kula urusane awak kula dhewe. Kula wis tuwa ora usah dikuwatirke upama kula niku mati ya wis sak trepe wong nyatane kula wis tuwa. Ya aja mati, Pak. Wis to. Rasa kuwatir karo bapakmu, Pak ampun pejah lho, Pak umpam ampun sedo lho. Nolo garing rasa kuwatir. Ya nek mati omong to nggo teparo Pak kon nancepke men urip meneh. Nancepke apa? Stop kontak. Lho padahal Semar iki suka ces-cesan lho piye. Kok nancepke ora? Pun rika mang mangkat. Yo Semar aku njaluk pamit nggih, sing ati-ati ampun kados lari alit Ndara. Semar Badranaya sigra mendhet sumping Lombok Abang dan banting wonten ing Bantala. Eling-eling kula Semar diwonge jawantah sak ciptane dadi sak sediane ana. Dupi sumping Lombok Abang binanting wonten ing Bantala ana wujud Semar sami kalian Semar ingkang saestu datan hinggang sarikma. Thank you.
Semarika den prayitna semuriris. Semuriris eko balik ditiyoni gandayani. Sapa sing nganggo dodo padake kupingku ora krungu. Semar. Kowe sing gawe aku. Mancen nak Gusrana ngapusi ratu siswaning Durna kae mau. Mula ora sawedi kang lanek ratu kae mau tekan kene kowe arep dikapak-kapake arep diapak-apake kowe manuta. Kowe arep diboyong nendi kowe manuta. Aja pati-pati kowe bali wujud lomba abang nek durung tekan papan sing disedia dening ratu mau. Wis ngono wae tak tinggal neng kene aku tak munggah neng kayangan Semar. Wong Digdaya ngakuwa kowe titis dewa. Ning kowe ora bakal menang karo Prabu Jayeng Sekti. Bendaramu kabeh wis tak pikut. Ora-orane bakal tak gawe macak mesti bakal tak pateni. Mungkari kowe. Taturke bapa Penemban Durna. Aku iso mikut Semar Badranaya. Wah, lah bakal entuk ngelmu-ngelmu sing tak karepake saka Penemban Durna. Mbah, kowe arep dadi apa? Kowe dudu perkara ning Prabu Jayeng Sekti Semar Badrana ya. Thank you.
Koten Prayitno Semuliris Semuliris Iko Pali Om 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 Mas tu ngomo sidang sekaring bawono langgeng Ismoyo Suwan tanpa tinimbalan, ono ngarsa ulun, ono pari gawe opo, Semar. Nuwun pangapunten, Bu Kulun. Malah kraos aneh panjenengan paring pangandikan. Ono pari gawe opo, Semar. Panjenengan menika nuwun sewu. Sampun malih kok mubah musi ing titah. Nadyan manahipun para titah kemawon panjenengan periksa. Lah kok malah sampeyan dangu kalian kula wonten paring damel menapa? Semar. Kula wonten dawuh. Ya yen pancen kaya mengkono, ulun bakal nyocokake. Apa ingkang dadi sedya kita? Jumbuh lawan atinira punapi mboya. Nggih. Nggih, monggo Bu Kulun. Kita sowan ning ngarsa ulun, sayekti mung kepengin mutah lawan panjenengan ulun. Nggone para Pandhawa bakal ambangun Negara Ngamarta ya karang kadempel dina samengko pikantuk pacobaning Jawata. Wujuding nalindra ingkang dibya Surasekti kalintang jayaning merak nganti para Pandhawa kapikut dening mungsuh. Ya apa ora Semar? Nggih, nggih. Sabanjur apa kang dadi niat kita mung kepengin mutah kelawan para dewa. Utamane kelawan panjenengan ulun. Kita ora nrimakake dene pacoban ing tumanduk marang para Pandhawa mau sayekti abot Semar sumurupa gegayuhaning Pandhawa ngene bakal mbangun karang kadempel apa dene negara Ngamarta kuwi sayekti pakaryan ingkang gedhe sabab gawe tentreming kawula sarta gawe bungahing para kawula urip ing sarwa kepenak kuwi panjangkaning para Pandhawa mula ora jeneng aneh lamun pacobane ya kudu sak traju sak bobot kelawan apa ingkang didami-damake dening Pandhawa. Nanging kita aja kuwatir. Saking pacoban sayekti ora bakal ngliwati marang kabisaning ingkang nampa pacoban ya kuwi para Pandhawa. Nadyan Pandhawa dina samengko wis kapikut dening mungsuh nanging Pandhawa isih duwe pusaka. Ingkang ngaranan pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap ya kuwi kita Semar kelawan Nata Ndarawati ingkang nyata dadi loro-loro ing atunggal ingkang ora bakal bisa dipisahake. Mula pacobaning Pandhawa ingkang tumanduk mau sayekti dadi pakaryan kita supaya iso gawe padhang lelakon ing para Pandhawa. Yen kita bisa gawe padhang lelakon ing para Pandhawa ya mung kita ingkang bisa nglulusake wewangunan ing lahir batin ingkang jinangka dening para Pandhawa Semar Badranaya. Semareka den prayatna samuriris eka balik ong titiyani gandayani trisanya purnama sasi kilar-kilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing mekaten Bukulun ya mula kang sangka kuwi kita aja wedi kangelan rampungna pakaryan jagat sirnakna angkara murka ingkang pengawak nalindra ingkang minangka dadi pacobaning para Pandhawa lamun kita bisa mbingkas angkara murka sayekti bakal lulus raharja gegayuhaning para Pandhawa paring ana lilan mandhap wonten ing jagat
Lelampan menika badhe kula adepi kula mboten ajeng mutah lan sipun sang Hyang Asih Prana. Iya, kuwi luwih prayoga semareng. Mareka den prayetna semure res. Seko balik Titiyoni gondoyoni Trisonyo purnomo Sasi Niki sinuwun Darawati. Yo, Kakang Semaraku ingkang tansah tut untap tindak ing Kakang Nyontoko ning alaman toro Sowani wang pikulun Asih Prana inggi wang pikulun bodo wenang. Namung badhe nanjihaken lampan ingkang dumados wonten ing jagat. Jebule wang pikulun padha wenang masraken perkawis menika dhateng Semar kaliyan Sinuwun Darawati. Jer sampeyan kalih kula minangka dadi pengampinging para Pandhawa, pengapiting para Pandhawa. Mula napa sing digayuh dening para Pandhawa niku dadi tanggung jawab Semar kaliyan Sinuwun Kresna. Sak banjure iki Kakang Semar, awi dipadosi teng pundi dunungipun? Momongan kula para Pandhawa Ndara. Iya, ayo Kakang Semar tak derekake. Sabdaning kukiloring kanigara sageter kene dunganing kunglir wuwuh sing pinepanca ing datan winuh sampeyan Ki Ana Yantaka miwah nata Darawati menawa gandhaka sampeyan mapan wonten ing Pakunjaran ingkang kaentho wujuding gajah mapan wonten ing telenging wana Krendayana nggih sangya para Pandhawa. Kanduan rimang lerleno tanpa kanen. Weh latar nolo garing wonten dawuh ten Petro wonten dawuh Bagong wonten dawuh ndak kira wujuding duwi panggung ing mapan ing telenging wana nanging barang tak caketi ingkang lumrah gajah kuwi nadyan gedhe rawa birawa nanging weruh wujuding sardula mesti keplayu
Lagu dadi iki ora mlayu, ora obah, ora musik. Cetha lamun iki wujudan gajah nanging dudu sak tataning gajah lumrah. Lajeng keparengipun, aku kok cubriya karo wujuding gajah iki. Becik tak tebake kaya ngopo gajah iki iso ambyar apa ora nalo garing. Nggih nderek mawon, Ndara. Kunjang Kanjeng Langit kalapa-lapaton. Lerekin sangking risang mawe gandrung tinebak reca gajah imapan wonten telenging wana Krendayana temah rompal kaprapal ambyar kasulayah wujuding gajah ilang wujuding gajah nggih Sangya Para Pandhawa nadyan sardulange kadadosan ing Nata Mandura Wente Bali kaya wingi uni. Siring soto Kurawa kambaungke waduh yayi ngadraken panuning ing tanpa pepindhan dene sarana kula mecah pakun jaran reca gajah Pandhawa timbul sampun wangsul kados wingi uni Koko Prabu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Baladewa aku ngaturke panuwun Koko Prabu kula ngaturaken panuwun syukur mangga bae jekti jumur menawi ngaten monggo Yayi itu mulai kalau dari akan kundur wonten ing karang kadempol menapa dene negari Ngamarta. Loh, iki Yayi Ndorowati kok ora buka singgian. Loh, ae Semar Badranaya. Nggih kula ingkang abdi pun Semar. Weh, Bapak Truk. Oh iya. Sih sehat, isih sehat, Gong. Bapak isih sehat, Gong. Wah. Malah getun aku. Bapak sehat kok getun iki. Wah, ya aku iki ndek pengarep-arep bapak iki andum warisan ngono lho. Warisan-warisan dengkulmu mlocot ora. Sinuwun Mandra sampun pulih kaya wingi uni. Ya, Semar. Ning niki tesih enten gawean. Ndara Werkudara. Nggih. Sampeyan mboten satumut-tumut perkara niki ajeng kula rampungi dhewe. Sinuwun Ngamarta kalih Ndara Janaka mangkundur teng Karang Kadempel. Kersamu kiye Kyai, ya pun to mboten sah panjenengan tambuk manglakoni Ndara Baladewa mang dherekke sinuwun Ngamarta kundur teng Karang Kadempel. Lho, lak kowe karo Kyai Prabu Kresna arep menyang ndi? Niki perkara kula sampeyan mboten sampeyan. Sumbar lindo bumi kunjing kumaludhuk kuntur katup lole syukur cayang sekti kowe bisa mboyo ngelan Semar iki bapa perban sumangga kula aturaken panjenengan
sumangsa borong angin patuko badhe damel srana supados Semar menika saged sirna margolayu. Semar, kowe madhep rene Semar, aja ngungkurke karo Begawan Durna. Wektu dina semengko pancen niatku mboyong karo kowe ning kowe aja lara atimu ya Semar. Ora duwe niat aku bakal mboyong kowe ning negara Ngastina. Satemene nggonku tak kandhake ngarep mau kabeh mau goro. Ngastina ora ketaman begebluk. Nanging pancen aku diutus dening Sang Pandya Penari Durga. Bakal wuwuh kekuwataning Begawan Durna. Lan besok Pandya Penari Durga apa dene kabeh sak Wadya balane bakal bantu Kurawa yen to istu mapak perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kabeh iki mau kersaning anak Prabu Duryudana. Kowe aja lara atimu ya Semar. Dina semengko kepeksa aku ingkang bakal ngelunasi nyawamu Semar boten. Nyandak Kiai Cundomanik murup sak obor bidore. Sang Begawan Durnarso merjaya iku ora Semar Badranaya parandene mangke dupiti nujah mawi pusaka Kyai Cundomanik ical wujuding Kyai Nayantaka amung wujud sumping lomba abang kagiat kadra pekasan. Boyong Semar bareng Semar tak tujang nganggo Kyai Cundomanik lah kok ical wuculang wujute Semar. Mau wujud lomba abang kaya ngene iki anggap aku ki tukang pecel napa piye? Aku tak sediani lomba iki anggap aku tak kon mulek ngono apa piye? Wah, keparat wong-wong bedo. Lidok ujane wong daplok. Wah, Semar kowe ngapusi karo aku. Ketok kowe isih mapan ana ing kapal wates Karang Kadempel. Clorong Kyai Candra Wirayang jeblok dadamu balat. Geleng tenan, Truk. Geleng piye? Wah, kowe ora ngerti kok kowe. Kowe anggrekane mesti merem kok soal e. Eh warang yo kesel ngantuk kaya. Wah, wis. Ngene lho. Heeh. Iki pusaka iki nek ampuh banget kuwi. Heeh, pucuke kaya catut. Ha iya. Iki mesti sing duwe mesti buka bengkel. Ora kuwi. Sing duwe Sinuwun Prabu Jayeng Sekti sing ngalahke Ndara-ndara Pandhawa. Ha, pusaka iki mau maclorot. Heeh. Semar tangane mengene lho. Ini, terus obah, tak gendung, dangdung, tak gendung. Ini pusakan lagi sih, ya bisa mak, tak gendung, dangdung. Terus dicekel jalan tenan Semar ini geleleng, oh pamer. Oh mulanya beringosnya dikerok. Gue gini orang ngerekasak ke bapakmu ngopo loh. Nek orang ngece bapakmu ngopo aku tak takon. Tak kerok nganggu, silet-siletku dewe. Aku tadi kowe protes ngopo? Orang kowe kok gleleng, Pak? Pusaka iki ampuh. Ngerti aku Andara Werkudara Sirna Margolayu, Ndara Janaka kowe Katriwandan, kok meng kowe rekomen tok ndung tak gendung ndung. Kene ta, Pak? Arep kok ngopo? Arep tak nggo dadani montor. Ora kaya drei to. Drei dengkulmu mlocot ora. Bagong semingkir. Semingkira. Sinuwun Ndarawati kon tindak rene. Sapa? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun, ngopo? Ganti ndak mriko. Sing ngakon sapa? Bapak. Ayo ge wis. Wis malah nyemet rokok kene tak udute kene wis langsung. Wong edian dijaluk. Lenggari ketrung minggat kowe iki kok kowe dapukmu apa e?
Petro, Petro kok nyanuk-nyanuk ora. Lenggar iki. Iya. Eneng apa Semar? Kula aturi nyekseni. Panah niki ajeng kula banting. Panah kok beda karo panah liyane, kula cekel kok ting kerjet. Kaya duwe nyawa niki mesti mboten panah sebaene. Gila-gila. Ora pangling Bathara Kala lagi. Ya, aku Kala Semar. Aku njaluk pangan wong Sukerto. Pandhawa lima dadi panganku, entuk ora entuk kudu tak tadah kala mangsa legane. Mongso karo Pandhawa, ayo langkauno dhisik. Langkauno dhisik batanging nata Ndarawati. Wah, Kresna kekuatanmu sepiro? Kowe wani karo Bathara Kala kelakon dadi seni-sening wadukku. Kowe aja nyawang marang nata Ndarawati. Nanging pirang-pirang puluh taun kepungkur yen perlu puluhan abad kepungkur kowe tau tate tak telokake. Nalika aku bareng ana ing swijining Karang Pradesan aku madeg dalang, kowe kelingan ora. Kang aran Dalang Kandha Buwana. Iki panjakku Kyai Panjak Asem Sore. Kowe mbiyen ngoyak-oyak wong nganti wong mau njaluk pengayomaning Kyai Dalang Kandha Buwana. Kowe sumpah karo aku ora bakal ganggu wong Sukerta. Nalika tak waca tulising awakmu wis saka bebathuk nganti jempol sikil. Kowe isih kelingan ora? Yen ora isih kelingan apa perlu tak baleni caraka bali. Wah, mate aku. Waduh. Yai Dalang kula nyuwun pangapura. Aku njaluk pangapura. Yen nganti mbok sebut apa sing mbok ngendikake kobong awakku musna tanpa iso dikukup. Ayo bali. Ora bali titenono. Aku ingin bakal nyampurake karo kowe. Ayo bali. Bali menang papan dunungmu aja ganggu gawe para Pandhawa. Yo aku tak bali. Ya ampuh sinuwun Ndarawati ya pengpengan. Bathara Kala tak wacake koran. Hus. Caraka bal. Heeh, caraka bal. Niku pacane napa niku? Ning awake Bathara Kala kae kebak tulisan. Kowe. Bathara Kala niku sekolah no? Ora. Ning kebak tulisan jenenge caraka bali. Mboten sah digagas. Omongane Bagong iki mboten sah digagas. Tinggal lunga mawon niku nek ngonten niku ndak mule cari muka caper niku tak pola lho men wong pentas kok dipenging sing pentas iki sapa aku wis ta kowe minggira ratune sing gawa panah isih gleleng ratune mungsuhe aku wah jan Semar meneh jan wis. Iki Semar, ayo tak boyong tak aturake bapa guruku Begawan Durna. Senengane kok tok bolak-balik. Sing duwe karep mateni Semar iki udu Durna ning kowe. Kowe wujud wong lanang. Terus etok-etok dadi murite Durna sing tok kon dawuh mateni Semar Durna, men dosane disangga Durna sing kepenak kowe, ra ngono to? Lho.
Lho aku ki lanang. Sing ngomong sapa? Apa aku ora pangling karo kowe? Wong lanang kok parfume odorono. Wah, odorono iku kuna banget. Wis ora metu kok disebut wong saiki ora ngerti odorono. Ora ngerti odorono ya odo iki. Pendak dina mesti gawe srana patine Pandhawa iki anggape Pandhawa iki oh dibeteh ni kok piye. Truk. Bapak pepayon. Hus. Dengkulmu payon-payon ora. Karo lengganane sapa? Betari Durga wis men engko aja diganggu. Tak tawanane pil. Agung yo ngopo? Tak wani pil barang mati aku. Mer. Minum dulu. Biar gagah perkasa. Apa iki? Oh, iki senengane ora. Wis gawe jeblok. Wit. Tombene apa iku? Napasin. Kae ora mengkis-mengkis men modar ya men ngomong tuwa kok. Pokale kaya kono iki apa? Ayo bali. Ayo mulai. Inggih, Kyai Semar kula tak wangsul. Ganggu gawe. Tanggap warsa kutha Ngawi kene aja takon dosa. Semar sing ora trima tak obong sak wadya balamu. Injih, injih, kula wangsul. Ha, ayo mulai bali. Injih. Ayo bali. Injih, wampun getak-getak kowe pamer, duma iso mabur pamer. Tur munggah-munggah ngono. Mboten Kyai Semar, mboten. Senengane kok ora bali awas kowe. Inggih, inggih. Piye, Pak? Suwek. Begawan Durna. Ketok kabeh alaning Begawan Durna Werkudara. Werkudara aku bapakmu pancen ana aku isin tenan Werkudara. Aku pancen ana Werkudara pancen ana. Wis padha ngerti nek kabeh mau karti sampekaning Begawan Durna sing diutus karo Panjo Betari Durga. Wah, eman-eman Kundura Nyang Sukolimo. Samadange jagat tumungup-mungup aneng sapucaking bukir marebak bangsu mirat keneng sorating surya mekalan gunung gunung thank you.
syukur nguncupaken asta kunjuk ngersaning Gusti sedaya sampun nampan kanthi rancak niring sambikala. Ewadene kathah kalepatan, ewadene kathah klenta-klentunipun Semar. Kula nyuwun mangapunten jer kula menungsa lumrah ing kedununganina lali salah apes lan mati. Dirgahayu Kabupaten Ngawi ingkang kaping 671 mugi tansah jayeng bawana tansah ngrembaka dumugi jaman menapa kemawon. Sura Sudra janing kat soh brasto kaping ulah darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih ndara. Oh,
songko kumanyar mangrenggoro mengkure mangken tanpa siring sarwa manik ungguan Panowati masih tantun lambang dudu jenantur tutur katilo tulat-tulat pelap yang barat dia minur sedang pemperamnis koro karun dia itu min zaman burwo benar ditameng lalu tomang ke teka pasan aning bubito tan mundeng weng pralambang matumpo-tumpo maramo panggung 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 sang murweng koto sebebiar tempat dineng wayang burwo Doli narik beruntuting boso Dungeng kuno ngomuso roso Yang ninaraso ya karaos Mulat jahiro hangroso wani Meruking diri Roso rumong